Oleh Allah. Bapak Ladiono, terima kasih atas segala tetesan keringat, perjuangan, dan perlindungan yang telah Bapak berikan selama ini. Maafkan jika selama membesarkan saya, ada sikap dan tutur kata saya yang melukai hati Bapak. Hari ini, di awal lembaran baru pernikahan saya, memohon ridho dan restu Bapak. Semoga ilmu hidup yang Bapak ajarkan bisa menjadi bekal saya untuk membangun keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Bapak Ladiono, terima kasih telah menjadi cinta pertama, pelindung, dan teladan terbaik dalam hidup saya. Maafkan segala kesalahan saya yang lalu, Pak. Hari ini saya memohon restu Bapak untuk melangkah ke jenjang pernikahan. Mohon doakan agar pernikahan kami selalu diliputi kebahagiaan dan semoga Bapak selalu diberi kesehatan serta umur yang berkah. Makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Calon temanten yang berbahagia, Bapak wali nikah yang kami hormati, para saksi serta hadirin yang kami hormati pula. Terlebih dahulu sebelum acara akad nikah pada siang hari ini kita laksanakan, kita awali dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Puji syukur mari kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan izin dan ridhonya pada pagi hari ini kita akan melaksanakan akad nikah atau ijab kabul antara calon temanten berdua. Sholawat serta salam semoga tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin yang kami hormati, karena akad nikah yang akan kita laksanakan pada saat ini adalah akad nikah yang tercatat, mari kita teliti bersama data dari calon temanten. Barangkali nanti ada yang salah dalam penulisan, nanti bisa kita betulkan. Kita mulai dari calon suami, nama Umar Prayitno. Tempat tanggal lahir Ngawi tanggal 15 bulan Juli tahun 2001. Agama Islam, pekerjaan karyawan swasta, tempat tinggal Dusun Dawu, Desa Dawu, Kecamatan Paron. Nama orang tua kandung, nama ayah Bapak Ali Murdani, nama ibu Yayu, Nyayayu. Aksi ini pun saking temanten kakung sinten. Namanya Sofyan Indrias Rono. Indrias Kono. Betul ya?
calon temanten laki-laki yang saya sampaikan tadi sudah benar? Ya, hadirin yang kami hormati, mari kita teliti lagi data dari calon temanten putri, barangkali nanti masih ada yang salah. Untuk calon istri nama Firnanda Diah Ayu Retnosari. Tanggal lahir Rembang tanggal 27 Maret tahun 2005 ya. Agama Islam, pekerjaan ini masih tertulis pelajar atau mahasiswa. Mungkin di buku nikahnya masih sama, enggak apa-apa. Alamatnya Desa Bintoyo, Kecamatan Padas nggih. Nama orang tua kandung namanya Bapak Supirman. Nama ibu Ibu Darmi. Nggih. Terus Pak nggih, panjenengan saksinipun nggih. Panjenengan paring asma sinten, Pak? Amino. Aminyo nggih. Perlu kita sampaikan mahar kemarin disampaikan kepada kami ke KUA, maharnya berupa uang sejumlah 1.026.000. 26.000 rupiah ya. Hadirin yang kami hormati, insya Allah apa yang kami perlukan sudah tercukupi semuanya. Mari kita laksanakan akad nikah pada siang hari ini. Namun sebelumnya mari bersama-sama membaca kalimat syahadat. Ya Mas Didi. Kalimat syahadat dilanjutkan dengan membaca istighfar. Monggo sarang-sarang mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim. Bu Firman nggih, panjenengan badhe nikahaken putra-putri panjenengan ingkang nami Firnanda Diah Ayu Retnosari. Ingkang badhe panjenengan nikahaken kalih tiyang kakung ingkang nami Umar Prayitno. Anipun Bapak Ali Murdani. Karanten panjenengan bapakipun temanten putri sekaligus walinipun pramila estunipun ingkang kagungan hak nikahaken menika mangke panjenengan. Tak mangke nyemanggaken dhateng panjenengan putra putri panjenengan menika mangke dipun nikahaken piyambak menapa dipun wakilaken. Wakil kula menika panjenengan kula aturi pasrah wakil nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Naib, Allah, Koyo, panjenengan, jenengan, apaken, putri kula, kang nami, Firnanda Diah Ayu Retnosari, kantuk Umar Prayitno, kanthi bayar mas kawin kasebut dipun bayar tunai. Tampi Pak Supirman nggih, pasrah panjenengan dhateng kula ingkang supados makili nikahaken sederek putra putri panjenengan ingkang nami Firnanda Diah Ayu Retnosari ingkang badhe dipun nikahaken kalih tiyang jaler ingkang nami Umar Prayitno.
putranipun Bapak Ali Murdani. Mugi kula saged ngleksanakaken menapa ingkang dados kersa panjenengan ugi sesuai kalian syariat agama Islam. Saestu nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du fa ya ayyuhan nas ittaqullah usikum ibadallah wa nafsi bi taqwallah qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha fin nisa fa innakum mahatumuna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Takutlah kepada Allah akan urusan perempuan, sesungguhnya kamu ambil mereka dengan amanah Allah dan kamu halalkan mereka dengan kalimat Allah. Uzawi juga ala ma amarallah bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya Umar Prayitno bin Ali Murdani engkah tuka wasawastuka Fernanda Diah Ayu Retnosari binti Supirman bitaukili waliha ilaya bimahril madkur halan. Ya saudara Umar Prayitno putra Bapak Ali Murdani, saya nikahkan dan saya jodohkan Fernanda Diah Ayu Retnosari putri Bapak Supirman dengan membayar mas kawin berupa uang sejumlah Rp1.026.000 dibayar tunai. Saya terima nikahnya Fernanda Diah Ayu Retnosari binti Sufirman dengan uang mahar berupa uang Rp1.026.000 saya bayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Ya saudara Umar Prayitno putra Bapak Ali Murdani, saya nikahkan dan saya jodohkan Fernanda Diah Ayu Retnosari putri Bapak Supirman kepada saudara yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan membayar mas kawin berupa uang sejumlah Rp1.026.000 dibayar tunai. Saya terima nikahnya Fernanda Diah Ayu Retnosari binti Sufirman
dengan uang mahar Rp1.026.000 saya bayar tunai. Pun Pak Sasi, sampun sanggih. Alhamdulillah, monggo ditungani Pak Mudin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكم بخير اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخة وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا كما ربنا صغيرا اللهم نور قلوبنا وثبت إمامنا ووسع رزقنا اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله. Silakan di antenkan.
Para pilenggah ingkang kula hormati, alhamdulillah akad nikah wonten ing kesempatan siang menika sampun kaleksanan. Minangka rasa syukur kita dumateng Saudara Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng kita mos kalimat hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun dumateng sagunging para tamu kakung putri ingkang tansah winantuning bagya mulya wonten ari kalenggan Sang Prasaja menika Punden Agung Panjenengan Bapak Ladiono Saribit Ibu Darmi ing mangke arsa ngentas pitulus ngentas putra putrinipun ingkang paring asmani Mas Ayu Firnanda Diah Ayu Retno Sari ing mangke arsa kawengku Jojoko Tumarono Mijil saking keluarga agung Panjenengan Bapak Laraswito Saribit Ibu Yayu saking Desa Ndawu Kecamatan Paron ingkang paring asma panjenenganipun Mas Umar Prayitno. Mugi-mugi sirat mojo temanten Saribit anggenyo hanggep jur wonten ing samudra bebrayan agung ing mangke tansah mangyo kabejan kamulyan wiwit ing donya tumeking delahan. Nuwun inggih dumateng sagunging para tamu kala wau kula sampun nampi sasmita bilih sirat mojo temanten putri nggih hangadi busana sampun paripurna pramila adicara ing mriki enggal-enggal badhe kapurwakan kangge harmuraken lekasing sedya kula nyuwun dipun sarengi sremekta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pepunden, para bini sepuh, sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyoning kautaman ingkang pantas pinundi. Para pangembating praja, para satriyan praja minangka pandam-pandaming para kawula dasih ingkang pantes ngurmatan. Para sarjana sujanane negeri ingkang gentur ing kasutapan dalah para purna labet praja ingkang ambeber budi dharma saha ingkang pantes winudarsana. Para alim ulama rama ing ibadah tokoh masyarakat Desa Bintaya ingkang rinten dalu sumanding kitab Wahyuning Ilahi ingkang pantes pinundi. Lumebar dumateng sagunging para tamu kakung putri inggih baraya agung ingkang satuhu bagya mulya. Nuwun inggih amit pasang kalimat tabih tinebihna saking elo duni tinulak saking torak sari mugi dumawing tawang-tawang kawula nuwun. Nuwun inggih ing mriki kawula keparenga ambuka wiwaraning suka penganing wicara duaran kandha. Nuwun inggih awit saking keparengipun Pepunden Agung Panjenengan Bapak Ladiono sekalian garwa ingkang hamengku karsa ing siang kalenggan punika kula mradapa kapitedan sinaraya ingkang parikedah anjejeri mongko pranata hadicara ingkang tartamtu kewala keneraken wonten pahargyan siang kalenggan ingkang prasaja punika. Niki saderengipun kula ngaturaken roncining tata hadicara ingkang sampun karancang karakit dening para kulangsa. Niki karo cunduk kalian kuncaraning bangsa ingkang linambaran agunging Pancasila. Ingkang werdinipun andudah-anduduk saha angrembakakaken budaya adilugung minangka tetilaripun luhur ing bumi. Dun sumangga kula dherekaken manku puja miwah puji syukur
dumateng ngarsa dalem ingkang maha agung. Mugi kanthi lumen baraka soromat satemah ambabar daya pangaribawa dumateng panjenengan sedaya dalasan kula wonten ari kaleng siang ingkang prasaja menika tasih kepareng kempal manunggal kanthi karjan tebih ing sambi kala. Ewadene sapat sarta salam boten kesupen monggo kita tansah tetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang rinten dalu kula saha panjenengan sami antu-antu safatipun benjang to kalamun sampun dumugi wahyaning mangsa kala utawi dinten akhir utawi dinten yaumil kiamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lho nggih ing mriki kula kepareng pambiwara hamurwaning lekasing sedya ingkang punika enggal binuka lamping wiwahan kanthi ngaturaken roncening tata hadicara ingkang sampun karancang karakit dening para kulawangsa. Lho nggih adicara ingkang angka setunggal ing mangke adicara pambuka. Ewadene ingkang angka kalih mijilipun Sirat Maja temanten putri saking sasana tepas wangi tumuju ing sasana Rinengga. Paripurna mijilipun Sirat Maja temanten putri sigra kelajangan pambedolipun Sekar Kalpataru Dewa Ndaru. Ya Jaya Ndaru ya Sekar Edi Mancawarna ugi ingkang sampun katlah kembar mayang. Ing mangke Sekar Kalpataru Dewa Ndaru badhe kasta wonten parmanipun Sirat Maja temanten kakung ing mangke ugi kangge hanjang kepi hangapit dawuhipun Sirat Maja temanten sarimbit. Paripurna pambedolipun Sekar Kalpataru sigra kalajengaken adicara sakral wisudan panggih. Paripurna adicara wisudan panggih tumuli kalajengaken adicara mapakadang besan sutresna saking keluarga agung panjenengan Bapak Ladiono ugi sampun hamiji dumateng para-para ingkang sampun biniji. Paripurna adicara mapakadang besan sutresna sigra kalajengaken waosan Istungkara. Ing mangke badhe dipun pratisaken panjenenganipun Rama Ustad Kamto. Paripurna adicara waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim sigra kalajengaken adicara sembah kol. Sungkemipun Sirat Maja temanten putri kunjuk ingkang garwa kalajengaken sungkem pepadaning Rama. Mewah ibu penganten kakung, mewah penganten putri. Paripurna ing mangke sigra kalajengaken adicara krobongan kacar kucur gana kaya dahar kembul. Ing mangke paripurna kalajengaken foto sesarengan Rama ibu penganten kakung, mewah penganten putri. Paripurna adicara krobongan sigra kalajengaken atur pasrah pangglawenah saking keluarga agung panjenengan Bapak Laraswita sarimbit Ibu Yayu ingkang mapan lenggah wonten Desa Ndawu. Ing mangke hamiji dumateng panjenenganipun Rama Yai Budi Alim. Paripurna adicara pasar sigra kalajengaken adicara kirap ingkang angka setunggal. Purnanipun ing mangke kalajengaken adicara panampen saking keluarga agung panjenengan Bapak Ladiono ugi sampun hamiji dumateng pepundhen kula panjenenganipun Raka Mas Karni. Paripurna adicara panampen sigra kalajengaken adicara kirap ingkang angka kalih purna ing mangke kalajengaken doa sarta panutup. Paripurnane sedya hamba bilih penganten sambit sampun jengkar saking sasana Rinengga tumuju para ngajeng tandha nyekti payan sampun paripurna. Para tamu saha para lenggah ingkang satuhu bagya mulya mekaten roncening tata hadicara ingkang sinanggit dening para kulangsa ingkang punika purwa madya wusanan sedya. Mugi para tamu kakung saha putri wonten sukang penggalih tansah paring puji astuti ngantos dumugi paripurnaning pawibahan. Nuwun.
Lho niki lulus raharjane ring sampikala adicara pambuka parigian wonten ing sang kalenggan punika dumateng sabunging para tamu kakung putri monggo parigian prasaja wonten ing sang kalenggan punika sareng-sareng kita bikak kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim tondo yekti parigian wonten ing kalenggan ingkang prasaja menika sampun kapurwakan. Lho niki Bapak Ibu kala wau kula nampi cecala wonten pasrah sawung Pak dipasrahke mboten nggih napa sampun dipun aturke wonten mriku sampun oh nggih nek sampun nggih badhe dipun lajengaken. Lho niki hadicara ingkang salajengipun inggih menika mijilipun Sirat Maja temanten putri saking sasana tepas wangi tumuju ing sasana rinenggo kang katulung sang temanten putri maleloga tonton nyoto yakti sulistya warnane sakmenika samapta mijil pindha widodari kang arsa tumurun dumateng para wira pradangga mijilipun Sirat Maja temanten putri saking sasana tepas wangi tumuju ing sasana rengga sinareng mijil wigaring tias endranita. Longing gadung malengkung lir karsan alon-alon lagu leng-lenging griya manggu binarung nguring tawang sekar tejo ana gandha arung lumrang banjaran sari angebaki jroning sasana wiwaga nulya kawuryan ana tejo hangeng wong mawa praba tupunika tejane temanten putri ingkang mijil saking sasana tepas wangi tumuju ing sasana ringga pantesing busana memba busananing Parameswarinata tinon saking Mandrawa abyor mobyor pating carut kadikiran asesiring amuncang kang ndenira lumaksana temanten putri membat marga luminggang ing warih meloing wandana semono agilar pindha kencana binabar Sunari mitra ndamar kangenan lumresar sinembuh endang busana akar cingkang para samya bumiat prapta madyaning sasana wiwaga kaget kang tumingal sang temanten putri ngawuninganing para tamu kakung putri kebak amblabar hangebaki jroning pawiwahan lamun to Cinandra kadya handoyong-doyongna pancak sucining Pandhapi Agung Bahle Pinangun prapteng unggihan kang tinuju marwa tumantuk ing raos ingkang tumanem ing kalbu yayah linobong jroning Wardaya kelem kareban ing manise tugu tan kuwawa
cinitra ing ukara tanggaping sasmita pangembaring temanten putri nenggih panjenenganipun Ibu Paras Ayu ingkang sampun piniji panjenenganipun Ibu Risma arsa amritesaken lenggahipun temanten putri Sasana Winangun anggran tulas yang tokoh Hadicara ingkang wusin nantap kawis toro lenggah hanggana raras temanten putri ing Sasana Ringga sinanding patah sakembaran ingkang tansah samapta nun. Lulus raharja niring sambikala mijilipun sirat mojo temanten putri saking Sasana Tepaswangi tumuju ing Sasana Ringga kanthi Rama Ibu dalah para nayakaning manggalaning satriyaning negari dumateng sagunging para tamu ewadene adicara ingkang salajengipun pambedolipun Sekar Kalpataru Dewa Ndaru ya Jaya Ndaru Sekar Edi Mancawarna ugi ingkang sampun katelah kembar mayang ing mangke badhe kasta wonten paremanipun Sri Atmaja temanten kakung. Kembar mayang werdine wus muni kembar padha mayang iku Sekar anenggih Sekaring Jambe rinakit ati luhung dadya pepetaning oreki manten kalih putri lan priya ampri guyub rukun pinercaya mring hyang sukma pinaringan momongan jalulan estri satemah bagya mulya lulus raharja niring sambikala pambedolipun Sekar Kalpataru ingkang badhe kasta wonten paremanipun Sri Atmaja temanten kakung wonten ing medal menika sampun ndungkap titi wahyaning mangsa kala dawuhipun Sri Atmaja temanten Sarimbit mbok bilih Sri Atmaja temanten kakung sampun samapta ing gati sawigaing giri monggo kula aturi enggal janjaraken saking sasana paraman tumuju ing para panggih tindakipun Sri Atmaja temanten kakung saking sasana paraman tumuju ing para panggih sinarengan Kebu Giruca. Menyarma Prabu kentar-kentar minur Gandawida sumrat ambabar Tejamaya mekaten totejane penganten kakung ingkang binayang para mijil saking pamalan kinati sasana panggih mobiar busananira pindha busan Narapati kinarbya para kadang santana warga ingkang sami hanawung kriya kasigek Kebu Giru kalajengaken adicara srokal.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam. Katur pujo gagung panjenengan monggo kula atur samekta ing gati sawetara diri ing mangke maringi doa barokah anggenipun tetepi darmaning pagi. Monggo. Monggo ingkang dipun lampahaken Pak. Wonten secara panjenengan pujo agung monggo kula aturi nyaket wonten ing sasana panggih panjenengan kasut amberkahi donga.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salli. Siriat mojo temanten sarimbit kaunjukan tirta ning mijil saking lebeting kendi pratala menika ugi mengko ing perampita mugi-mugi ing tembenipun anggenipun mangun bebrayan tansah linambaran puninging manah miwah puninging kalbu satemah tinemu ayom ayem miwah tentrem. Paripurna Sirat Mojo kaunjukan tirta ning sigra kalajengaken sinengga papan sindur ingkang awarna-arta miwah seta dening Rama Ibu pangajaping sedya mengku ing perlampita mugi-mugi anggenipun mangun bebrayat kemangke tansah tinuntun ing reng kautaman pinayungan budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan tanjak ke laras moyone dia. Sapunika sampun rawuh temanten kakung lan putri Tiba
lulus raharja liring sambikala panggih sirat mojo temanten sarimbit tansah niskala dumateng sagunging para tamu kakung putri ingkang tansah bagya maya inggih kula badhe matur mbok bilih kemawon sedaya pengarak pangombyong saking keluarga temanten kakung wonten ing menika wonten tasik Pareman Jawi monggo kula aturi lumebet kewala wonten sasana agung dalem pepundhen kula panjenengan Bapak Ladiono Sarimbit Ibu Darmi sepisan malih mbok bilih sedaya pengarak pangombyong saking keluarga temanten kakung ingkang tasih wonten Pareman Jawi monggo kula aturi lumebet kewala wonten ing sasana agung dalem pepundhen kula panjenengan Bapak Ladiono inggih kula ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih Urigi dumateng sagunging para tamu paripurna adicara panggih sigra kalajengaken adicara mapak kadang besan setresna bilih pepundhen agung panjenengan Bapak Ladiono sampun hamiji dumateng panjenenganipun Bapak Lamio Sarimbit Ibu panjenengan kasuhun amritasaken sowanipun kadang besan sutresna tindakipun Bapak Lamio Sarimbit Ibu nggih arsa mapak kadang besan sutresna pindha mari kangen candrane Jawa. Pak Lamio monggo kula aturi tindak mangayun mriki kanthi jawat asta rumiyin nyuwun berkah saking pepundhen kula Bapak Ladiono. Bapak Lamio monggo Sarimbit Ibu kula aturi age-age jengkar saking sasor Pareman tumuju wonten ing Ngoro Kayun panjenengan saperlu nyuwun idi dongak sapa restu saking keluarga agung Bapak Ladiono. Bapak Lamio garwane digandeng Pak nggih. Heeh, sajak ben kantor mari kangen. Yen pinuju geget lati SMA merati. Dipun gandeng Pak Lamio garwane. Dan mari kangen. Monggo jawat asto Bapak Ladiono kula aturi jumeneng kanthi maringi berkah panjenenganipun Bapak Lamio anggenipun rawuhaken kadang besan sutresna. Hatiku dadi ayam hamulat netra kang tajem. Monggo Bapak Lamio
pramila sampun mandhap saking sasana mulya anggrang kurawuhipun kadang pisan sutresna nuju geget lati esamea merati wis mari kangen moga-moga tansah tentrem hatiku dadi ayem mulat netra kang tajem meri kangen mulat sira netra tajem yas kula turi rawuh wonten griya kula monggo Kang Mas Laras Swita kula aturi lumebet wonten ing griya kula sugeng rawuh Kang Mas Nuwun inggih Dimas monggo kula aturi minggah wonten ing sasana mulya dipun foto rumiyin Pak nggih wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mong tansah dadi impen yen pinuju geget ladi paripurnipun dipun foto saged minggah wonten ing sasana mulya wis mari kangen moga-moga tansah tentram monggo Bapak Laras kula aturi minggah wonten ing sasana mulya ayam amolat netra kang tajem meri kangen mulat sira netra tajem yas jatmi lulus raharja niring sambikala adicara ngrawakaken kadang pisan kang sampun dipun pratitasaken pepundhen agung panjenengan Bapak Lamio Sarimbit Ibu paripurna panjenengan kasuwun berkahi foto Pak Lamio bareng didandani jan kaya patih patih napa Mas biasane aja kaya patih batik madhim nggih menika mboten wonten adicara tanem jeru nggih pramila Jerat Maja Demanten Sarimbit kalajengaken lenggah wonten ing sasana mulya niki dumateng sagunging para tamu kanthi miyak sepingsa swasana adicara badhe kula lajengaken inggih menika adicara waosan ayat suci Al-Qur'an Nur Karim ing mangke badhe dipun pratisaken Rama Ustadz Kamto pramila kaleksan sedya kasumanggaken kunjuk katur Rama Ustadz Kamto sumangga
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام واتقوا الله عليكم رقيبا واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.